Di Barahma kita kasih yang terbaik orang bersama Kobra Musik. Nuansa nyampur sari ringkas sinarangan saking Kobra Musik. Sing saya sing rukun PJ Pro Audio matur sembah suwun. Ayo kaneman yuk yang mau gabung yuk. Keturutan sing adikadan biyen ninggal janji ning saiki apa lali mas Adip ning gunung tak cantungi sego jago yen mandung asili capek gunung tutu sakar bisa nyawang gunung bisa dadi raja dene ora ilang gandeng raja lara apa Di Barahma akan semenanya duk. Ses, Kobra lo mas iki, mak delolo. Marno ejen. So. Yo. Sing saya sing rukun. Dek jaman berjuang, done kelingan anak lanang. Biyen nate janji. Aning saiki mas ono ngendi jarene wis manang katurutan sing dikadang biyen ninggal janji Bapak Kepala Desa Bobi Desa Pun Rawuh Sugeng Rawuh saking Bapak Kami Sepuh, Bapak Cari, Bapak RT, Bapak RW. sajane aku mau disoteng kok, aku ngelah kok. Lah salah ya langsung. sing posting iku sing tobrut-tobrut Mas. Mentang-mentang aku cilik ora tau mau ngeteng. Gene Mas, gene. Ngene iki mau seteng jajane mau penyet ora. Delok jae mau penyet ora. Lho ora kandhani kok. Saiki mergawe mbok seneni cah bento Lah nuwun sewu Bu mriki toko pertahanan tesih buka. Ora ngono lah aku disoteng terus ora tau diposting lho Mas. Sumpah. Tak tukang rondap ya. Ayo Mas. Ayo. Syukur, Nduk. Syukur
Iya. Nyawang ses gunung desa dadi raja dene ora ilang nggo ing praja lara lapo Yo, wahai. Alhamdulillah nonton Caping Gunung sampun Tawani katuran. sik aja mundur sik.